Gek tuku om, saksa, tuku sapi per, gek turu mlum, turu Mas sabar. Dalam. Iki umpama jaran wedok. Aku ya pengen mengendarai. Nderek tepang Hangladiwanoh. Sinten nama lengkapnya Mbak Rinvi? Oke, perkenalkan nama saya Rinvi Ananda, Mas Akbar. Rinvi Ananda. Iya. Kelahiran dari mana Mbak Rinvi? Kelahiran dari Tulungagung. Tulungagung Kutha CT. Kota JD. Mbak Rinvi. Panjenengan menika kelahiran tahun pinten horo? Kelahiran tahun 2004. Berarti ngisorku 4 tahun. Patang tahun. Heeh. Nek kuwi pomo gesek nggur 4 tahun ngono. Heeh. Cocok. Mbak Rinvi. Dalam Mas Akbar. Kalau saya itu kelahiran tahun 2000. 2000. Panjenengan 2004 nggih. Nggih. Berarti ngene iki aku ndak krasa Mbak nek sampeyan ngisorku 4 tahun aku ndak krasa. Lah krasane pripun? Lah ngaten maksudnya sampeyan berada di bawahku kan kula mboten krasa. Modus. Terus berarti Salaman dulu. salaman dulu. Rian. Ya Allah, dredeg. Pengen piye? Ayo, saiki ngene. Saiki ngaturke tetembangan. Aku pengen nyicipi suarane Mas Mio. Ayo. Aduh. Lambene kok medhe silit pitik. Jaremu nyicipi mah. Tepuk tangannya mana yo? Nggo jungkir balik. Stop. Yo. Mangga. Hey. Wayo. So kaya kelir. Dadi jaran nduk. Jarane rok dinggo. Jarane dinggo. Lah niki mangke mawon. Engko sik. Sak cukupe ae, Cok. Ya, untuk pembuka dulu. Mas sabar. Dalam. Iki umpama jaran wedok. Heeh. Aku ya pengen mengendarai. Pripun to? Kok mengendarai niku maksudnya? Kan lumrah to, Nduk, jaran iki tumpakane menungso. Oh, ngoten, Cik. Mengendarai kuda, baik jalannya. Tuk-tik. Tapi biasanya niku lek kuda niku sesuai gender. Lek jenengan gendere cowok, berarti kudane ya kudu cowok. Nek gendere Cewek, ya berarti kudu cewek. Oh, iki berarti jaran cowok iki. Niki saya tak deloke. Niki banci niki. Lho kok banci? Jaran banci. Selamat malam Mbak Rinvi. Selamat malam Wilujeng Mas dalu. Akbar, Wilujeng Dalugi. Baru malam ini kita bertemu nggih. Enje, alhamdulillah. Handerek tepang Hangladiwanoh. Sinten nama lengkapnya Mbak Rinvi? Oke, perkenalkan nama saya Rinvi Ananda, Mas Akbar. Rinvi Ananda. Iya. Kelahiran dari mana Mbak Rinvi? Kelahiran dari Tulungagung. Tulungagung Kutha CT. Kota JD. Kula Meo. Ora takon. Mbak Rinvi. Mas Akbar. Panjenengan menika kelahiran tahun pinten horo? Kelahiran tahun 2004. Berarti ngisorku 4 tahun. Patang tahun. Heeh.
nek kuwi pomo gesek nggur 4 tahun ngono. Heeh. Cocok. Mbak Rinvi. Dalam Mas Akbar. Kalau saya itu kelahiran tahun 2000. 2000. Panjenengan 2004 nggih. Nggih. Berarti ngene iki aku ndak krasa, Mbak, nek sampeyan ngisorku 4 tahun aku ndak krasa. Lah krasane pripun? Lah ngaten maksudnya sampeyan berada di bawahku kan kula mboten krasa. Modus. Terus berarti Salaman dulu, salaman dulu. Rian. Ya Allah, ndredeg. Pengen piye? Lho, jenengan ki pengen salaman to? Pengen salaman lho. Pak De. Salaman lho. Mboten salaman. Pak De, aduh, ngedoke rego iki. Lho, Ya lo aku ora Pak De. lah pripun? Bro. Oh, bro, oke. Tadi Bromeo? Heeh. Oke, salaman Rian Bromeo. Bro tuh bro. Lah nggih. Bro, kok Loh, bro? tapi lek alon dadine bro. Nggih to? Iya. Nah, Lah, salaman dulu Bromeo. Ya Allah, hayu. Mbak. Nyapa. Kok yo minggu. Dibaleni kok kono, Mbak. Kok kono, Mbak. Salaman, Om. Dari sana, di sana. Nah, iya, Salaman tadi. dari pojok. Dari pojok. Kok kono. Manut aku, tak golekne. Wis. Ayo 1 2 3 salaman. Selamat malam Bromeo. Ya Allah. Telek. Nyapa kok telek lho. Aku ora badan. Lho, Oh Surabaya. dereng salaman to. Salim. Lah nggih, pripun to? Salim. Salim. Boyo ngono kuwi dran to saliman. Jejer. Kowe Pripun? nyapo mbok ambu barang lho. Nyapa? Kok didilat barang. Gila nih. Jejer. Jejer. Boyo. Condronen, Mas. Boyo iki umpama dadi manten no boyo. Piye? Sing wedok kaya Komorate, sing lanang kaya Komodo. Lah nek pomo jejer mlaku ngene iki pomo sing ngerti rodok kene kan awas. Oh, Mbak Sinden karo dagelan sing rodok mburi mesti gak ketok. Lho, sindene bar tuku kirik. Aku ora omong lho ya. Gak omong ya. Mbak Rinvi Mas menyapa Dan. masyarakat dulu, Wong nggih niki saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Nggih niki ngaturaken wilujeng dalu selamat malam kagem para tamu undangan ugi kagem warga masyarakat pundi Wonten Pengkol. Dusun Pengkol. Ini bersih Nggih. dusun, Ini Bu. acaranya bersih desa ya. Atase dusun niku dusun. mawon saged iuran rutin kuat setiap tahun berarti ndudeke yen to masyarakatipun sayuk guyung. Oh, Masya Allah. Berarti didoakan dulu khususnya untuk warga desa Pengkol. Dusun Pengkol. Oke, mugi-mugi bagas kewarasan, Amin. diparingi rezeki berkah barokah mbabrah melimpah. Gek munggah neng lah. Gek tuku om. Mas. Saksa. Wah. Tuku sapi per. Rah. Gek turu mlum. Turu. Lho. Lho. Apa to iki? Si tukang ngenong. Kok sapa to sing kemeng sing ngomong sing banter kemeng sapa? Sing ngethuk tukang nerang udan. Mbak Rinvi. Enje Mas. Wah, luar biasa panjenengan kelahiran tahun 2004 2004 nggih. 2004 Tulungagunge pundi lho, Mbak? Tulungagungnya bagian gunung Mas Akbar. Wow. Sendang. Oh, Sendang. Iya. Loh, KKN saya itu di Sendang. Loh. Di Tugu. Loh. Tugu Sendang. Lah itu rumah saya. Sama di Digatuk-gatuk nih. sumpah iki gak ngapusi iki tenanan iki. Iki cekek glegek. Cekek KKN ku ki ning Tulungagung di dusun Tugu Sendang. Tugu apa desa ya? Desa. Desa Tugu Sendang. Daleme Pak Parlan. Betul. Adekno aku mbiyen KKN ning Guyangan. Wah, Loh. kowe nganggo penelitian. Betul sampean ilang ya to Mas? Oh, jenengan nggih tugune nggih. Enje, pas lapangan tugunya. Lah Tugu kok cilik. Loh, ini Tigi namanya. Oh, Tigi. 1 bulan saya di sana, Mbak. Oh, 1 bulan. 1 bulan Nggih. Benjing lek sawanteng mriko malih monggo mampir. Aja mampir. Maksudnya mampir ning ngarep omahku ki nek bakul ngono lho, Mas takon Musuh tumbas. bocah iki jolan sandal si wedok meteng.
Mbok mampir neneh wajan. Ayo saiki ngene, saiki ngaturke tetembangan. Aku pengen nyicipi suarane Mas Mio. Ayo. Aduh. Lambene kok medhe silit pitik. Jaremu nyicipi, Mas. Suara. Lah iki gak dimainke man-man to. Lho, lah nggih Mas suarane panjenengan. Di panjenengan bawa sik. Bawa. Digandrung dulu mengko sing nembang baru Mbak Rinvi. Oke. Bawa apa wis sembarang pelok. Tak gandring ya. Lho gandrung nek gandring ki pitik apa piye kok digandrung? Gandring mbak. Lam tilam. Iya. Perjiwatan pagulingan. Wah, sing lanang entuk anugerah sing wedok musibah ya. Ben pisan-pisan ngrasake musibah. Nggih. Ya. Gandese luwese aduh nimas dalange pengen. Ki lho aku entuk WA. Pripun? Saking Bumeo. Lho. Ayo, wes iki wes bahaya iki. Iki mesti adu-adu lho, Bro. Bumeo. Lah iki lho. Nyapa? Mas Akbar, mangke rampung wayangan Meo mang pateni, kula kalih jenengan mawon. Oh. Dalah. Dita. Nah iki lho diwaca. Oh, lha iki lho, bar engko urip noneh. Wong mati. Masane. Ayo. Cah-cah yo gelem. Aku ki repot lho duwe bojo ayu. Tak tinggal ngomah kok disuluh tangga. Jak tanggapan ge kerayan yoga. Ayo. Ning kuning. Lancer kuning kinawa liyan. Ayune blebese aduh nimas inten-inten pun kakang dhewe Gonge manual. wayah tak ngempul mau udut ae wayahe ngempul udut lali le ngempul kempuli dhewe Iso Pak ya. Iso nggih berarti iso kempul iso. Mau bas iso ora bas. Oh, apik ya lambene ya. Multifungsi. Multifungsi. Mau dadi kloset iso ora? Ora iso ya. Ora iso. Ya. Nyapa. terus cangkem karo mbok uyuwi Ora, ndak. ayo kudu gelut ayo Ora. Mbak Rinvi, Nggih Mas Akbar. hanembang. Supados Siap. hang lipur para marga masyarakat mapan wonten ing Hapengkol. Ya. Pengkol nggih, nggih. dadi perkara Anu, Mbak. Nggih. Niki wonten pamundutan liwung kalih ninggal katresnan paduka panjenengan milih ingkang pundi? Nggih, ninggal katresnan mawon nggih Mas Akbar. Ninggal katresnan nggih. Digarap jaranan pareng. Pareng. Ninggal katresnan. Engko nek wis suwuk ya ta, nek wis suwuk solah jaranan. di bocah iki ketoke wis moh karo menungso Dateng napa? lho atase nyanyi njaluk digarap jaran Lho, Maksudnya iramanya. Oh, iramanya moh. jaranan, Tak kira kowe Jeng. njaluk digarap jaran Mboten njaluk ditukokne jaran ngono maksudnya. Ketokno ciri khas Tulung Agungmu, Mbak. Siap. Ciri khas Tulung Agung tidak ada lain yaitu adalah Hasenderewe. Aku tahu goleki ciri khas petuk ciri kabeh. Yo, coba kaya ngapa? Ninggal katresnan bersama Mbak Rinvi sapa mau? Rinvi Meowati. Lho kok yo ngeleh-ngeleh jeneng ki yo kok nyap. Ananda nggih. Ananda, Jeng. Ananda Sumio. Bulan apa Mbak lahir jenengan? Mei.
Gemini, Mas Akbar. Gemini ya berarti ya. Gemini. Dan jenengan kok sumerep? Yo no nek me iki Gemini. Oh, soalnya Gen Z nggih. Gen Z. Nggih, lek Cak Meo bulane napa? Trowelu. Kok trowelu ki niku siung. Pokoknya aku apalku trowelu. Oh nggih, pun. Kula kinten nek oh soalnya gisul soalnya nggih. Gisul kok sak cangkem kabeh. Lho lah niku bahasa halusnya gingsul. Wis apalku lahirnya tahun piro trowelu. Yo, coba kayak apa ya? Digarap jalan ninggal ketesan bersama Mbak Rinvi Ananda Made in Tulungagung. Yo, coba. Asta berapa? Oke, yo, bengkel bergoyang. Nangis jroning atiku
bisa kumpul kaya wingi. Dihabiskan. Yo. Ojo lali pawengku kemana kang mas janji-janjimu aku kang setia satu hati nganti hey waroko astabrata kok lho lah kok mbok buka ning kene iki lho weh oh bojara rongko kake tak kira nek arep awas. Wah, jarane lanang kesenengan.
Ganongan. Batalipun risang pate bujong anom. Engkang ngrepeki bitale para wadya saking Bantarang Edo. Komplit. Lak. Oh, ganongan. Ganong. Wah, iki. Yuk. Ganongane cilik kaya roti. Totalitas luar biasa. Waduh, arti tali enek sanggule. Ubetno oleh gulu, Nduk. Awas minggir. Ayo senggak kabehnya. Untune kemeng, kurang gede. Oh, kono. Makane ancang-ancang ya. Duwe untu kudune monyong sing gede. Jungkir balik oleh ning aja menek. Engko suwek. Jari E iki lho, Dik. Ayo. Hop. Alon. Ayo. Kleru Mas, kleru. Iki wong nggih pancatan. Wes sampeyan ning kono tak kira apa ngono? Kaya apa? Koson. Bagus e ngene kaya son. Oh, yuk. Ya saiki sampean. Yo, ganti. Ganti Mas Mio ki mung wis joget sak kayange. Oh iki. Oh iya iki. Oke, gonen. Awas. Lah wong raimu wis kaya ganongan to. Wah ya. Kursine ndi? Lah aku nek trimo ngene tok mah. Lho nyapa? Atraksi nu. Mbok panggung pisan. Oh iya. Waduh. Oh iya. Wah. Ayo yo. Oh. Tunjukkan ayo Mas ya. Nah. Awas. Kok iso bathuke kena untu lho. Iki umume ganongan ki. Lho nyantol Mas. Piye ya iki? Kok lha ya kok kowe buta cakil umume lek gawe ganongan ngene ya. Lah iki ngene. Ra mentolo nyawang aku. Mas iki mentel Golek Pak. mangan sak emplokan. Heeh. Kok iki diumbah ping 7 ya? Kirik. Ayo coba kayak kamu. Yuk. Oh. Hei. Oh.
Sampean saiki ning kono meneng karo ngene ya, sik meneng. Karo ngono tapi panggan. Heeh. Kaya mang. Oh, ngono, oke. Loh, aja ngono, sampean ngene. Ngono lho. Hei! Iya. Perokno kok malah. Ya, ngono. Bayo aku. Ayo, pas matane. Ayo. Ci. Iya. Wis. Wayangku remuk kabeh engko. Ya ora apa-apa, apa mau rusak ning kene berarti kan sitok tak pek. Niku angsal. Alhamdulillah. Matur nuwun. Matur sembah nuwun. Brambange batine akeh. Amin, nggih. Kenapa mbok malih niki dilangkai yo nggih? Aja. Jereke malih ho. Waduh Lia. Lia. Wah, iki to, Mas. Ya Allah. Ndi to Lia ndi? Lah apa Mbak Lia sing kene kene? Ayo jak rene. Ya. Ayo. Wah, lagi bapane ngono iki. Warok ji. Ora ndomo ento. Salaman Mbak Lia, salaman. Selamat malam Mbak Lia, Masya Allah. Ada. Ora demek ora. Ya. Aja kenceng-kenceng to Mbak Lia. Iki bocah halus kowe iki mosok sampe kelaran. Ora mungkin nyuwun sewu Mbak. Dikapake to bejane podoane. Anu kuwen cengtet. Iya. Nyuwun sewu ngagemik, Mbak. Ngagemik. Amal zamanane malah. Iki to pacare Mas Mio iki. Wah, iki to layakno sampean mah gak iso bengi pitung gak iso turu pitung bengi pitung dalu ki ya iki to. Gake kebleken ampek. Alhamdulillah gak kebleken. Iso omong. Lah wong kok piye to? Oh iya iso. Jajan Mbak, sampean iso goyang berat, iso joget apa gak? Iso. Reog Ponorogo. Ayo. Ganongan. Wah. Ayo Mbak. Ayo. Ayo Mbak. Tak sawer yuk. Peseki bombong iki. Ayo lho. Nek iki wis rasa nggo dadak merak iki, yo. Aja dhuwur-dhuwur. Aja dhuwur. Aja mbok terone. Aja. Aja mbok terone. Mengko kodoke mlebu. Gak apa-apa semene wis. Tapi kae kan nggo katok jero. Oh iki arep golek ning katok jero bingung lho. Ayo. Sumo. Hop. Lindu. Wong dikon joget gak nang malah ngetokne sumo. Wes makasih Mbak Lia. Terima kasih. Wes terima kasih Wajan. Oke, sebentar Mbak Lia. Terima kasih ya. Oh dibalekne. Tak balekke. Nah, kowe sitok kas. Heeh, Mas, sembah nuwun. Ya ora apa-apa iki yo nek ngowahi wong kok. Ngono kuwi sok to. Ngono kuwi sesuk-isukno pamer. Ki iso mudhun apa ora? Jabang bayi. Malah anjlok. Malah anjlok.
Kawan ki nyapa kok. Lah wong kono kon dhuwur wajur mak jeleng ngono. Istirahat dulu Mbak Rinvi. Oh nggih, terima kasih Mas Akbar. Luar biasa. Luar biasa. Wah, Jan. Ngono piye? Panitia iki disaranke meo padha emoh.